Sampun kesupen nggih, sakderenge ningali didudul rumiyin tombol subscribe channel Galeri Sinden Indonesia. Matur suwun. Kok apik kuwi ya, Mas? Ayo sayang. Bangkong. Ayo joget dulu sayang. Joget dulu nggih. Dituruti Mas, ben tenang. Ben lega atine, Mas. Langsung nyawer. Lah, kandhani to duwite metu neh to. Pale. Ayo. Ayo galong-galong. Ora sida. Apa nek Oh, alah piye le, Mbah? Ora kira nek diwehke kok ya. Nek aku mah bae. Ah, kecer to. Iya. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak guleren ning jaga kebak tulisan warna abang tandha kasih sayang jenenge gubuk Biyen asmara kae. biyen kae tak nggo antuk tresna tanpa bantal tanpa klasa betabeti ketaman asmara gubuk kae nyimpen wati wiwit biyen tumeka saiki ayo gubuk kae kebak cerita mas wayah wangi nganti gatrina cadetan sakjroning ati mas datang luntur saya merah hati aku kowe dadi garwa marga lereng ning gubuk asmara iya. Iya. Esuk awan ning omah wis ora krasa Ora. luyuran anggoleki sing tak sayang obeng-obeng midrangganku goleki
krasa ora krasa esuk awan nganti wengi Eman yen nganti kekiwang liyan yen si podang yen si podang anjut ati kepranan ora mendem atiku saya gedra sapi ngoteh sarwi ngoteh sepikat mulut beda yo gelok kae tak sumut mas mbak mojang podang kuning podang kuning agawe pikirku komeng seret ireng tak sawang tambah manis ibu bunga bunga yen kelakon nyanding sirate ora bakal atiku kekiwang liyan podang si podang anjut ati kepranan ora mandung ora mandang atiku saya ranane sepikat mulut godhong kates iso nglegake weteng apa meneh mung sak lagu ya Mas. Alhamdulillah.